Bismillahirrahmanirrahim. Yub'atsu min tihamata baina yadayil qiyamah. Yub'atsu dan utus sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min tihamata sangking kawasan Tihamah. Kawasan Hijaz, Mekah, Madinah niku sebagian bahasa nyebut napa Tihamah. Jadi ada istilah Mekah, Fathah, Hijaz, Tihamah. Napa Mekah, Fathah, Hijaz, Tihamah. Itu satu komunitas. Rasulullah Muhammad dan utus bena yadayil kiamati pas ngarepe sedurunge kiamat. Ngarepe sedurunge kiamat. Artinya sebagai nabi penutup zaman. Artinya penutup zaman apa? Nabi sing diutus pas sedurunge apa? Kiamat. Fi dhahrihi kang iku tetep ing dalam gegere nabi alamatun uta alamat. Alamat kenabian disebut napa khatamun nubuwah. Tudzilluhul ghamamah. Tudilu engkang ngiyup-ngiyupi hu ing nabi apa al-ghamamah tu mendung kados wingi. Tutiu engkang taat hu ing nabi apa asaha ibu pira-pira mega. Dadi nak pas terik matahari sekali sangat terik nabi dikawal napa ghamamah tutiu sahaib. Fajriul jabini tur engkang cerah pilingane. Maknane fajar iku cerah mergo fajar iku simbol napa kecerahan. Laili dawaib terus ireng banget rambute. Mesti bengi iku ireng banget rambute nabi. Alfil anfi tur bangir irungi mimul fami kang bangsa mim alisane kados wingi wasi alfam nuni wal hajib kang berbentuk nun alise niku makna-makna balaghah pokoke maknane apik ngono apa maknane apik terus ora usah dimaknani lan iki sing mulai mukjizate nabi sam'uhu utawi napa kuping utawa pendengarane nabi sam'uhu utawi pendengarane nabi. Pengrungane nabi ku yasma'u iki iso midanget sapa nabi sori rol kolami ing geret-gerete nganggo makna iki kuno ing geret-gerete pena. Dados nabi itu mendengar apa yang ditulis di Lauh Mahfuz. Iku bahasa Arab apa? Sam'uhu yasma'u sori rol kolam. Iku masyhur niku. Dados termasuk percakapan kelas dunia yang orang lain enggak mungkin mendengar. Iku Nabi nak ngersakno mendengar iku mendengar ya. Nabi nak ngersakno mendengar iku mendengar. Tentu kalau beliau ngersakno. Sing paling masyhur ini ku. Dadi di antara sebab Islami Said Abbas sinten? Said Abbas niku pamane Nabi sing cara zahir Islame iku ba'da Badrin. Eling-eling napa sing cara zahir niku Islame ba'da napa Badrin. Tapi eling-eling kudu tambahi kalimat cara zahir Islame iku ba'da napa Badrin. Dan itu ketika Al-Hisal beliau ikut perang Badar, ketangkep, singkat cerita terus Fida itu ditebus ditebus terus beliau sebelum perang niku ngomong teng istrinya bahwa saya punya aset ini kalau saya kalah dari Muhammad maka harta ini miliknya Fadl, ini miliknya Abdullah, ini miliknya Kusam, ini miliknya beberapa anaknya disebut. Dan ada beberapa unta yang disembunyikan yang tidak ada yang tahu kecuali Said Abbas itu sendiri sama istrinya. Itu posisi Mekah ya, posisi geografis Mekah yang dengan Madinah itu berjarak 460 kilo, 460 kilo. Singkat cerita ketika Said Abbas harus ditebus, saya ulang lagi Said Abbas harus ditebus. Said Abbas itu pura-pura enggak punya uang, enggak punya aset. Paham ya, mboten gadah napa? Aset bilang enggak punya uang. Ketika beliau enggak punya uang atau enggak punya aset untuk menebus harga tawanan, karena kalau tawanan di antara pilihannya akan dia tebus fa imma man namba'tu wa imma fida'a. Nah, terus Kanjeng Nabi dawuh ya Abbas famin ainan naqah allati tukhliha kada wa kada fi shibi kada wa kada. Kalau kamu bilang enggak punya uang, lalu unta yang kamu sembunyikan di lereng gunung ini itu gimana? Nangis Said Abbas. Fa wa ma ya'lamu dzalika illa ana wa zaujati. Demi Allah yang tahu itu hanya saya dan istri saya. Bayangkan ya, radius berapa? 460 kilo. Itu Nabi mendengar detail semua yang dibicarakan Abbas dan istrinya. Wes ngono ngomongnya iku ning lereng gunung pas menyembunyikan unta. Tidak ada orang ketiga. Enggak ada orang apa? Orang ketiga. Oh langsung Said Abbas iman. Fa wa asyhadu annaka rasulullah. Itu kalau engkau tidak rasul tidak akan tahu. Paham ya? Karena orang saiki ngerti kan njen nyuting rahasia.
paparazi ra jelas ya. Tapi nak riyen makanya di antara mukjizat Nabi apa sam'uhu yasma'u sariral qalam. Jadi apa yang terjadi itu yang ditulis di Lauh Mahfuz. Tentu kan peristiwanya Abbas ini kan ditulis di Lauh Mahfuz karena tidak ada sesuatu yang enggak dimonitor apa Lauh Mahfuz. Jadi kalau yang dilakukan Abbas dimonitor Lauh Mahfuz artinya apa? Kanjeng Nabi tahu itu lewat Lauh Mahfuz. Jenenge apa sam'uhu yasma'u sariral qalam. Basaruhu te peningale Nabi ila sab ittibaki maring langit sab itu iku saqibun iso nembus dan pandangan Nabi bisa melihat ila sab ittibaki napa saqib qadamahu song kata qadamun berarti tasniain apa qadamani nggih qadamahu utawi delamaan lorone Nabi nggih delamaan niku sikil sing ngisor jenenge apa wong Arab namanya qadam dadi kaki bagian bawah ini. Qadamahu te delamaan lorone Nabi iku qabbala iku ngambung-ngambung corong Jawa ngendus huma ing qadamaihi apa albairu unta fa azala mongko iso ngilangi apa qadamahu iso ngilangi mak ing perkara istaka kang sambat apa bairuhu ing ma minal mihani sanging pira-pira mihnah pira-pira siksa wan nawaibi lan pira-pira musibah. Jadi debu atau tanah yang pernah diinjak Nabi nggih. Debu atau tanah yang pernah diinjak Nabi berarti bekas qadamahu apa? Bekas telapak kakinya Nabi. Niku nak unta bar kesel dipekerjakan oleh majikannya atau sapi capek karena dipekerjakan majikannya dienggo ngluku, dienggo bajak. Niku pengobatannya itu cukup ngendus-ngendus apa yang pernah diinjak Kanjeng Nabi. Iku bahasa Arab napa? Qadamahu qabbalahumal ba'iru fa azala mastakahu minal mihani wan nawai. Ya dadi walhasil bekas-bekase Nabi wae kewan wae tabarruk. Ya napa kewan wae tabarruk. Itu iki dadi madzhab Ahlussunnah wal Jamaah. Dadi tabarruk golek berkah asar iku ana wong unta wae golek-golek atau ngendus-ngendus apa-apa yang pernah diinjak Kanjeng Nabi dan kemudian itu bisa menghilangkan minal mihani wan nawaib kecapean-kecapean dan siksa-siksa di bedati majikane disiksa majikane ku ilang kabeh mergo ngendus bekas qadam yang diinjak oleh Rasulullah atau qadamu atharu qadami Rasulillah itu bahasa Arab ya qadamahu qabbalahumal ba'iru fa azala mashtakahu minal mihani wan nawaib. Delamaan untuk ngendus malah pingsan langsung kesemper. Wis kudisen diambung malah apa? Malah pingsan. Ya jadi di antara mukjizat Nabi apa? Qadamahu qabbalahumal fa'iru fa azala mastahanu minal mihani wan nawai. Amana bidobbu, amana dadi iman, percaya bi lan kenabiane Kanjeng Nabi apa adobbu kewan tok. Mbah mun namane kawu Arab, sing waran makna kawu Jawa. Wa salamatan uruk salam alaihi ngatasi Nabi apa alas jaru pira-pira wit. Wa khotobat lan iso ngitopi ing Nabi apa alas jaru pira-pira watu. Kemana kenabiane Nabi bahkan diakui oleh hewan dok, oleh pohon dan oleh bebatuan. Wa hanna ilaihil jif'u hanina hazinin natib. Wa hanna lan dadi ngrintih ku sambat manja ilahi maring Nabi apa al jif'u apa kayu. Kayu sing wis dipotong wong Arab nak muni jif'un. Hanina hazinin kaya ngrintihe wong sing susah nadibin kang bengok-bengok masyhur terus Nabi dulu itu gak gaya blas dadi khutbah ya ana wit kurma nggih wit kurma diketok paham nggih terus diselehno ning mihrab ning imaman ya sudah Nabi naik di situ aja tidak gaya pakai apa mimbar jadi semua ditata ben posisi khatib lebih tinggi ketimbang yang dikhutbahi, jadi ono kayu loro, ya sudah diletakkan di situ terus Nabi munggah untuk membuatkan gaya-gayanan, jaga penampilan buatan. Singkat cerita, karena Nabi punya keluarga dari ibu, yaitu Bani Najjar, itu kan punya kecakapan bikin kayu, bikin mimbar. Mulai dari Najjar, tukang batu, tukang kayu, paham ya? Singkat cerita, keluarga dari Nabi yang Bani Najjar ini bikinkan mimbar, mimbar yang sekarang masih itu. Mimbar Rasulullah itu. Nah, kemudian Nabi karena menghormati yang bikin, akhirnya Nabi khutbah di
mimbar itu pas Jumat. Yaitu satu masjid dengar semua tangisan jiz'un tadi yang kayu yang diletakkan begitu saja mergo saiki gak diinjek Kanjeng Nabi, tidak digunakan lagi. Nangis sejadi-jadinya, satu masjid dengar. Sampai Nabi dirangkul, ya sudah kamu akan bersama saya di surga. Terus lagi menang. Itu peristiwa itu yang dikenang oleh Imam di bab wahanna ilaihi jiz'u hanina hazinin nadib. Jadi jiz'un yang akhirnya ditinggalkan Nabi karena beliau sudah punya mimbar, itu menangis sejadi-jadinya karena sekarang enggak diinjak Nabi, enggak dipakai Nabi. Lah peristiwa itu disaksikan satu masjid. Jadi wahanna ilaihi jiz'u hanina hazinin nadib. Yadahu tawi tangan lorone Nabi. Yadahu te tangan lorone Nabi ku tadharu iku dadi pertelo. Apa barokatuhuma, apa barokah yadaihi. Apa barokatuhuma, barokah yadaihi fil matami ing dalam pira-pira panganan wal masyaribi lan pira-pira minuman. Jadi banyak makanan yang seharusnya cukup orang 10. Tapi nek kesentuh tangane Rasulullah bisa cukup untuk orang ratusan bahkan ribu. Minuman juga gitu, minuman sak gendhe nek disentuh Rasulullah cukup sekian ratus orang. Ijine apa ya dahu tadharu barakatuhuma fil matami wal masyarib. Qalbuhu tawi atine Nabi utawi pinggali Nabi ulayaful ora tau lali apa qalbuhu wala yanamu lan ora tau sare apa qalbuhu. Walakin lil khidmati tapi ini selalu digo khidmah alat dawami ing atase terus menerus muraqibun tur ingkang nginjen-nginjen maksudnya selalu siaga eling Allah Subhanahu wa taala. Dadi penggalihe Nabi iku mboten nate sare, selalu ingat Allah Subhanahu wa taala. Sifatnya Nabi malih in udhiya. Lamun den sakiti sapa Kanjeng Nabi, song kata ada terus mabni majul napa udhiya. In udhiya. Lamun den sakiti sapa Nabi, ya'fu mongko langsung nyepuro sapa Nabi. Wala yu'aqib lan ora nyiksa sapa Nabi. Jadi Nabi kalau untuk pribadinya dihujat, dikritik, beliau ya'fu wala yu'aqib, mudah memaafkan. Wa in khusima lamun dipisoi sapa Nabi yasmut mongko meneng sapa Nabi. Wala yujabil lan ora jawabi sapa Nabi. Ora malah males miso koyo kowe wis blas gak waro satu apa anbiya. Oh malah ora trimo dipisoi kowe sing ngawiti misoi. Wis repot. Arfa'u utawi sikape Nabi ku dhuwur-dhuwure sikap ila asyrafil maratib, maring derajat paling dhuwur. Dadi kamane segala etika sosial, segala tata krama, segala etika sosial, segala sopan santun publik iku Nabi di kelas terbaik. Bahasa Arab apa? Arfa'uhu ila asyrafil maratib. Dadi arfa iku wazan afdol. Paham ya? Segala etika sosial, segala tatanan publik, segala sopan santun Nabi semuanya di kelas arfa'uhu, di kelas terbaik paling tinggi. Ila asyrafil maratib maring derajat sing paling dhuwur. Wa innaka la ala khuluqin azim. Fi robatin ing dalam satu kafilah la tambahi kang ora sayuk sapa robah qabla nabi wala badahu li raqibin kedhe wong sing numpak. Fi mauqibin ing dalam kelompok minal malaikati sing malaikat ya fuku kang iso naik sapa raqib ala sairil mawaqib ngalahno ing atase semua kendaraan. Ketika mane Nabi kalau pergi itu dalam satu kendaraan yang dikawal para malaikat, yang kendaraan itu ya akan ada tandingannya. Maksudnya buruk kecepatannya dan konvoi malaikatnya itu enggak akan tertandingi. Ketika buruk terbang itu kan tidak sekedar buruk, ada Jibril, ada Mikail, ada banyak. Sing jelas Israel betul melok, teng riwayat Israel kan ribet kan. Israel melok sing susah buruk, wah ribet kan. Susah kan buruk nek Israel melok iki njabut aku apa melok kan. Dadi ra melok. Fa idzar taqa. Mongko nalikane wis naik sapa nabi, alal qaulaini ngalahno ing atase dua alam iki, alam manusa be alam jin to alam zahir be alam ghaib. Wan fasola lan wis terpisah sapa nabi anil alamaini saking dua alam. Ono sing maca anil alamin saking alam sing kelihatan iki, nggih mboten salah. Wa wasala lan tumeka sapa nabi la qabi qasaini maring dekat yang koyok dua anak panah, dua busur jarak dua busur. Kuntu mongko ana ingsun Allah lagu maring nabi ana ingsun annadima iku wong sing banget utawa zat sing banget mencintai Muhammad wal mukhatib lan zat sing ngendikani ning Kanjeng Nabi. Wis ora paham tak pahamno. Ya pokoke maksudnya teng mriki apa? Ketika Nabi sudah terbang dengan sekelompok malaikat dengan konvoi malaikat dan Nabi sudah meninggalkan alam kaunen. Ya alam kita ini jenis alam apa? Kaunen dan Nabi sudah wanfas soalane alamen. Nabi terpisah dari alam manusia dan jin,
Akhirnya Nabi dekat sekali dengan Allah. Akhirnya Nabi piyambak sing jagongan be Allah. Iku jenenge ngendikane Allah ya tentu ini riwayat bil makna. Saya ulang gini apa riwayat bil makna. Dawe Allah piye kuntu lahu anan nadi mawal mukhatib. Muhammad nek terpisah sangka alam manusa, alam jin, alam dohir, alam batin mau ambek aku tok. Terus aku ngendikan dhewe be Muhammad. Maksudnya terus ana dialog be Allah be Kanjeng Nabi. Sawise tuntas iku wis entuk perintah salat summa aruddu. Mongko nuli balen ingsun hu ing Muhammad minal arsi sanging aras. Qabla ayab brudas durunge ento dingin apa al farsyu apa lemake Nabi. Dadi betapa cepete. Kowe nak turu iku kan bekasem turu ana angete. Nak kowe ana ilere barang maksud iki cerita, maksud iki wong nak turu, pemene nak turu ngeblok, iku kan bekase kan ijek anget. Mulane cara wong liya turu bekasmu kudune ra iso, mergo mesti ana sisa-sisa keringetem lho ana angete. Paham ya? Ya paham ya. Ya maksudnya ya ora enak tenan tipakmu. Cuma iki bedane tipake Nabi. Nabi ku sehari di kamar, paham ya, di kamarnya Ummi Hani di keluarganya Abi Thalib. Yaitu ketika diterbangkan ning aras sampai ketemu pangeran balik neh. Iku sisa kehangatan pernah disareni Nabi itu masih. Berarti betapa cepatnya napa? Paham ya? Dadi gamane kowe nak turu terus kowe mbok tinggal melek terus ya mau tinggal melek serokokan ngopi bekas mas ini didemek kan ijek anget mbok cek bau ra ros pokoke ijek lah pokoke sisa-sisa iku ijek paham iki bedane nabi napa iku istilahnya saking cepete piye sisa apa yang pernah dipakai selimut nabi atau sandaran atau bantal yang pernah dipakai sare nabi itu ketika ditinggal mi'raj itu kembali itu masih hangat oh ini saking cepatnya Pak saking cepat jadi apa jadi Nabi ngalami toyul waktu istilah apa peringkasan apa waktu meskipun Nabi dialeknya sama Allah lama tapi ana toyul waktu. Qabla iku jenenge apa summa arudduhu minal arsy qabla ayyabrudal farsyu. Jadi Muhammad tak kembalikan dari aras menuju ke tempat tidurnya lagi sebelum tempat tidur itu dingin. Maksudnya masih ada saking cepet. Waqat nala hale teman-teman merkoleh sapa Muhammad jami al ma'arif ing sekabiane apa sing dikepingini. Faida syurifat mongko nalikane wis parek apa turbatu bata apa tanah Mekah Thaibah tanah Mekah sing suci minhu sanging Nabi bi asyrafi qalab kelan api-api fisik fi api-api makhluk atau api-api fisik saat mongko age-age saayas asayan age-age ilahi maring Nabi sapa arwahul muhibbin pira-pira ruh-ruhe wong-wong sing seneng Nabi arwahul muhibbin alal aqdami ing atase pira-pira delamaan maknane mlaku wan najaibi lan pira-pira unta. Ketika Nabi kembali lagi ke Mekah, orang-orang yang mencintai Nabi bergegas nyambut Kanjeng Nabi, ana sing mlayu, ana sing numpak unta. Ya utamane Abu Bakar Siddiq ikut faza siddiqun bitasdiqin lahu wa bil uruji sidqu wa fa'lahu. Pun iki kula maknani kok dilagokno sing kados biasa niki kula maknani riyen. Niki maknane ngangge makna murad mawon nggih. Pokoke ben gampang nggih. Dadi wong Arab iku ya mirip wong Jawa. Wong Jawa iku nak sapine dienggo ngluku utawa dienggo bajak iku ora nyanyi. Kele-kele napa? Nyanyi. Lah nyanyi iku bantu meringankan kesele napa? Sapi. Dadi wong Jawa lho, wong kuno-kuno nak ngluku ora ambek napa? Nyanyi. Yang jelas gak dangdutan tapi nyanyi. Ono lagune. Lagu khusus memicu semangat sapi. Iku kowe oleh latihan niku, no? Nah, dhisik wong Arab ya sama. Wong Arab ku unta-unta nak perjalanan panjang niku nyewa penyanyi khusus kanggo napa unta. Jadi dhisik rentalan unta. Nggih, rentalan unta ku nyewa penyanyi tapi khusus nyanyian kanggo nyemangati unta. Iku bahasa Arabe al-hadi apa? Al-hadi. Nah, cara jaran saiki apa? Sing nggo balapan iku kan ana joki ya jaran joki. Yo dhisik wis ana. Dadi misal Imam Ghazali haji, Imam Syafi'i haji, iku yo nyewa unta sak jokine, sak penyanyine. Wah, cara saiki jono kowe tak sewa sing tukang nyanyi-nyanyi tak sewa nyanyi ngono. Wah, nyanyine mestine yo ora rap, bingung ngono. Pokoke malah seru nyanyi. Ya napa? Nyanyi. Ben untane iku apa? Semangat gak kesel mergo dinyanyekno. Wis koyo wis pokoke ngono ya kowe paham dhewe, gak paham kebangetan. Ya